tepuk tangan untuk Partai Golkar. Sembah nuwun ing tanpa upama. Mongko wingi jane ya ulang tahun Golkar neng DPD ya wis wayangan. Ya ning Pak Bupati ora marem yen ora wayangan dhewe kae ya. Sembah nuwun Pak Hariwur kala wingi ingkang nglantaraken kula sowan wonten ing DPP Slipi Golkar menika nggih panjenenganipun ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Ya. Sowan komplit Madangkara. Lan iki bintang tamune luar biasa. Mosok. Disepuhi karo abahe Haji Muhammad Sakirun. Ya. Ndagel ya entuk anggaran dhewe iki tera panggung sak konsumsine entuk dhewe. Ayo. Panjenengane maestro serba bisa multi talenta ikon utawa kebanggaane Piyayi Madiun. Wong Madiun kudu bangga duwe seniman kaya Abah Sakirun. Ya. Dihormati. Samirah sak bagus ya. Men Abah Kirun dan kawan-kawan ono Mbak Tesi barang. Oh, Tesi Rahayu. Tesi. Kok Tesi Rahayu. Mas Kabir Sri Mulat barang ono. Ya, diatur dhewe karo abahe. Mau ta? Ya. Tuh ya. Caruban tidak ora kulaan dikapak-kapak no manuk samirau main kebun sari samira akhirnya
Nuwun tepuk tangan kagem Abah Kirun. Wah, dan antawis yuswa parandene semangate luar biasa kaya ngono. Jarine sapa? Lho, buktine nggih mboten keringetan, mboten menggeh-menggeh wonten kok. Aku wae sing lumpuh. Ora ngerti nek iki asam urat. Ya jenengan iki dagelan lari iso ditambakne, yen gerah apa-apa iki tambakne ngono. Ben. Penyakit kok dibenke. Aku wayahe mati dhewe. Wong kene iki dengenane lah ya kaya jenek usun nun sewu. Napa? Beleken. Nggih kanca kula nggih kenging kok. Lah itu. Beleken. Dek seminggu iki blobok yo wangel. Dalangian ya. Aku kok Mas Dirman. Oh, Pak Dirman. Umurnya 70. Nggih. Mas, kowe jalingan tombo awas ae. Roh. Apa Mas lu belek ngene? Uyuh. Terus kae. Nggih. Pada esuk iki. Anget-anget pesing-pesing biru. Tak go nglentek. Lah kok kurang? Lah terus Bojoku tak gugah. Ndang to sak cingkire. ngono kuwi sing mandi iki uyuhe dhewe kok malah wong liya dikakutke ora. Dokter dhewe kaya iso nambani. Nggih. Anu Pak Dokter niki lah kok dokter pancaroba Pak Kirun. Oh, perubahan cuaca. Perubahan teko Nggih. musim kemarau rendeng. Nggih. Hati-hati. Nggih. Kita weni pupuh nek cara biyen. Pupuh. Saiki rohto insto Oh iya, tetes mata nih. malah dicokok jumukne kok Jepang Hirohito terus delalah Hiromikano ya ora. Wis sinden ya, Pak. Oh, Hiromikano sinden. kok ditetesne. Oh, nggih. Virus lho Pak Kirun. Tolong ditutup aja nulari putune, anake. Terus? Virus Nggih. iki Carane ditetesi ku Selasa sampean rene nek kurang padha. Jam 7 sore wong kicik nemen aku balik. Lah kok doktere ya wis walah Pak Kirun aku ya kena. Dadi doktere matane ya lara dhewe. Ngadeg 750 matane. Alhamdulillah. Monggo Cak Kamit, Cak Komet. Iki pasangan iso salin nggih. Nek upami Cak Komet niku jenengan jaga niku pas. Mergo nuwun sewu, lagak-lagon suarane le Mbanyol niku meh kaya Cak Bagyo Suwargi. Aku wingi ten Bojonegoro Lah, diundang ke Spangpol Jatim nggih. sama Pak Wahono Bupati Bojonegoro. Nggih. Iki tak siarne. Terus Sekian anak saya pelawak mulai percil, Komet, percil, Hengki, Nggih. Untet, Slentem, ya dah? Nggih. TB, Yudo, Mondol, Joklitik, Joklutuk, Pelok, Selindro. Dari Padepokan Seni Kirun itu puluhan dagelan muda, maaf yang sinau neng Kirun. produksi dari Patski. Sing 40% iso nerok